Halo. Kali ini kita akan mengumpulkan lengan kecap gemak. Lengan manuk gemak. Wah, ini Roni. Kita kali ini dek sawah. Sawah di? Sawah Dulkali. Sawah Dulkali Kulon Pom. Yang berlokasi pinggir dalan. Lah, aku ndopok ya ke wong liwat, geng. Lah kayak ke wong liwat. Ki nyetel udan-udan ge. Udan-udan. Penjajal. Anginnya sik mulak ambek ngenteni ntar tak ceklane. Oke, nah, layangannya kayak gini ki, gambar ini seri ki, manuk, kau tak tutup nih kena angin. Oke, saya dobok saya, sampai ngenteni angin, ya dah. Layangannya cap gundul gembak, gundul gembak. Oh, iki, anginnya teko ki, kayak iki. Tapi saya agak seri ini kan. Tarik aja. Oke. Masuk. Ini layangane berbentuk ndas kundul. Iki. Kundule mekrok. Enek sikile, enek kundule, enek manuke, dhewe enek manuke. Nah, iki. Iki manuk apa sing ning alas buru iki manuk apa? Manuk apa? Sikile semua gambar iki manuk apa? Manuk merak. Ini manuk merak. Ngendok-ndoke wakeh tutup ndok ya sini sayap. Tapi lak cedek ini kita ndok tapi lak kumpul kok dadi sayap kuwi. Wis. Angine mengidel, mocok mengidel kene kok mlayu ning dinding kene. Aku lak ngedol ning kene. Eh, entar piye? Penake. Hah? Tak mlayu wong. Ngang ini layangane ngidel engko. Tes angin. Ini lho, carane ndelok angin. Golek suket duncale. Wur. Heh, ngidul. Oke. Iki layangannya 2,5 meter, pentangannya 3,2. Oh, bener bu kak? Layangannya 2 meter. 2 meter ya? 2 meter lebih sih cik. Iki 2,3 pentangannya. 3,2 kok? 2,3. Cik toh, aku bingung angin ini, eman. Terus digambar, mulai biasanya kurang gambar njajal ya. Merayu kak? Layu gue. Kok iki iki nek aku main rono. Ning ndi? Kirene kan. Rono. Rono kok tak rono. Mlong ayo rono terus. Gas wis, yes. Layangan iki regangane kok ngene iki, geng. Nah, apik to? Manuk persis manuk. Enek merak nyeprok iki. Merak njaluk kawin. Layangan merak njaluk kawin, kok wong iki njaluk kawin. Oke. Video mumbule bisa tak cek yang kene tak tahu dulu. Ayo wes. Wih, langsung penak. Kita jajal, geng. Angine sing anu iki, sing gak meyakinkan iki. Oh, sik kabuten. Ih. Merake mumbul. Woo!
merak jos wong wong jos maseh ayo wis Yes.